muga sedaya pinaringan rahayu nggih. Ana bintang tamune, ana malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe ning piyayi iki wis asring ya kuwi kiprah ning laladan Kutha Riya Panaraga. Ya Mas Gareng saka Pacitan. Kaya mengkono kuwi ketambahan ya kuwi Waranggana sing ben bengi ra tau leren ya kuwi anak kula wadon Elisa Urcarus Alaso. Wah ya suwi ora ketemu karo Mbak Lisa. Temenanan. Alhamdulillah nganti saiki Nadianto Jani wis kudune iki cara pitik iki kudune wis didu ning parandene isih dadi jomblo. Iya, urung duwe calon, pacar. Biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan. Saiki asli jomblo tenan. Iya. Wis muga-muga awet dadi jomblo. Mergo tak ramal Mbak Elisa nganti kesusu rabi wis to langsung ora payu wis to. Ngono ya. Wis to jomblo. Mula sumpah Mbak Elisa sakjroning batin kowe iki janjiya, kowe prasetya. Sakjeke urip aku dadi sinden, dadi bintang tamu, ora bakal kenggo karo wong lanang, ora bakal rabi karo wong lanang, kejaba milih dalange. Padalang nyuwun sewu. Padalang nyuwun sewu. Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu Padalang. Jenengan mirengaken bojo kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning Mburi Kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Waduh. Nggih, luar biasa. Nonton wayang ning Mburi Kelir nguyuh. Bu Kesi sayang entukno aku wayuh. Keprok parun dasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya tumrake prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene bringen niku lho. Wah, kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yak ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku intinipun badhe sungkem. Nggih, badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun boten tanggapan melih Pak ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula crontengi namung ngoten Pak. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyayi Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku ndereke Mas Guritno, nggih ndereke Mas Ipung Purbasasongko, Mbak Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa. Wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Bathari Komorate, jenengan kaya komodo.
Kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujito nuwun sewu ora ndudohne pangkate. Mboten ndudohne derajate, mboten ndudohne donya panduwene ning Pak Mujito niku sami kalih kula, Mas. Samine nggih napa njenengan iso madak-madake Pak Mujito? Pak Mujito ki najan seorang perwira. Nuwun sewu lho, nuwun sewu lho. Biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala ndagel. Aku budal ki ya gur celono nandeg, nganggo srandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngapa monggo Mas wajane teng wingking didilati. Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Pulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Sak jam foto Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh, lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kali gareng. Walah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full Mas. Mau niku pas kula badhe foto mlebet mriko, enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas iki wau. Jenengan nggih kali bayi. Lho. Wong napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lari putri-putri cantik, teng kula seneng. Bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenenganke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal alamin. Tata cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan clear wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Matene kula lali lho Mas, asmane lali. Mergakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujito, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih. Kemanten kakung menika Roko Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi. Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahyo. Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun Bali Wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, akeh rejeki panjang yuswa. Amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane turya mandi
Wong nyatanipun jenengan langgih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to, Mas. Wong guyub rukun alhamdulillah wong jenenge paugerane wong tua Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngopo kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngopo ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan teng gene Mall Madiun. Pripun? Delalah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Nuwun sewu warah agama niku sampun paring piwulang nadyanto wong wadon ayu digelar teng jagat piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu bojoku ki ning dinggon tak gandeng Mas. Jan ketok rukun temen. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Medion kula gandeng. Teng gene Surabaya kula gandeng. Mlebu teng gene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh padahal niki kula nggih nyambut gamelan kan. Sampeyan kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampean duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Kula jukuk ning ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, nrimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten sampe kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Kan nggih ngoten.